tasah sengsem dhateng jejeg ngadil kanthi dasar leres ingkang nganjekipun namung tumuju ketentreman katentremaning bebrayan lair lan batosipun buktinipun menapa Yayi Sadewa Tabritapa Brata ingkang wigatos nguliraken gesang prasaja salaras kaliyan panggesananing para kawula sak praja wewengkonipun menika Yai menawi dipun tingali ageng Ngastina tinimbang Ngamarta nanging kenging menapa wibawanipun kok wibawa Ngamarta tinimbang Ngastina karana nalendranipun ingkang kirang pangaribawa mboten namung ratunipun tok nadyan para bebatan Ngastina menika babar pisan mboten wonten ingkang pener Yai Prabu mila mboten mokal mboten aneh menawi namung sarwa kisruh ingkang sumandang dhateng negari Ngastina. Pancenipun negari luhur, negari ageng. Nalika jaman tasih swargi Paman Prabu Pandhu, Ngastina menika mboten nate kok dipun ancap mengsah menika mboten nate. Nanging sareng lumuntur Yayi Prabu Duryudana, lha menika saya ketingal risak tatananipun. Amargi paduka ingkang sampun kaloka, nalendra ingkang ngadiguna ngendelaken dhateng panguwaos paduka dasare sing padha sabiyantu marang Yayi Prabu ugi kesinungan watak angkara menika saya risak Yayi Prabu buktinipun menapa pancenipun mriki menika jangkep ratune ana pendhitane ana narepatine ana patihe ana nanging babar pisan boten wonten katentreman ingkang sumandang wonten ing mriki karana sing pendhita ya ora nggone kapandhitane sing narepati ya ora nggone kasenopatene sing patih ya mung bojong klimi sing lambe mblendhuke wetenge dhewe mila selamenipun mboten nate tentrem cobi Begawan Durna kula maos sejarahipun mangke rumiyin nika pun diloleni penemban nggih Begawan Durna menika menawi kula manah dados pendhita menika pendhita sengkan. Dereng wancinipun mateng dipun undhuh. Dipun dhahar boten neca, dipun imbu keladuk malah bosok. Lho lek kok sik to. Nggih. Kula matur Begawan Durna derajatipun sengkan. Buktinipun menapa? Kepareng maos saking sejarah wiwitipun nalika piyambakipun medal saking atas angin didadekke ratu karo wong tuane ora gelem ditari rabi ora gelem malah kepara lunga ora gelem nampa pitutur becik kisah saking atas angin kepalang Bengawan sampun kosik to iki ben telesih sisan lole wis nek lole ngaram iki urung rancine lole Kose ya sepenting bagi sisan piye sejarahmu piye wan. Kabeh wis padha ngerti. Iki muter kaset lawas ning ngene iki. Ora ya genep-genep. Saka nolak pitutur becik ana tengahing dalan kewirangan. Mboten perlu kula aturaken malih. Nggih, matur nuwun semanten mawon sampun cekap. Nanging tasih wonten tunggalipun. Yayi Begawan Durna pikantuk kamukten saka lima menika sah menapa mboten? Kepareng menggalih. Entuk pertapan saka lima kang ora timbul saka kringete dhewe. Buktinipun menapa? Nyeraya anake murid Pandhawa disraya nelukke Gandamana. Bondo marang Ratu Pancala. Gelem ngudari waton saka lima dimerdikake dimanake Durna. Ing mriku lajeng Paman Prabu Durpada nglilakaken kamardikaning Sukalima dhateng Begawan Durna. Nitik saking anggenipun pikantuk papan sampun boten resmi. Meres kriketing anake murite. Ngepenake nyang diri pribadi menapa guru sae menika. Linggih ngetengkrang aba karo murid. Ora mangan nek ora ana murid mara. Lho lek kok sik to. Menika lajeng piwucal menapa ingkang butrate goroh saking Begawan Durna. Nalika jaman Werkudara ngupaya tirta pawitradi nyuwun terangan kaliyan Durna
dipun ninggahaken dhateng Gunung Candramuka. Kang sejatine kono ora ana. Dipun cemplungaken dhateng segara. Karana Durna sampun ketumpakan nafsu badhe mejahi Werkudara. Sampuna tulus lair batin jiwane Werkudara. Sampun pejah wonten ing segara nika semanten. Piwucaling Begawan Durna menika mboten wonten ingkang leres. Amargi sampun kondang pendhita sing sok demen ngenggokake nyang wulangan. Ngenggokke nyang tuntunan. Buktinipun menapa? Yen pancena sing bener kuwi la ilaha illallah, yen Durna diwalik lole-lole. Benere hu Allah, yen Durna diwalik hawala. Sampun genah. Menika sampun mujudaken satunggiling pendhita ingkang ngenggokaken dhateng tuntunan. Saha makartinipun Begawan Durna menika mboten kenging dipun tulat. Buktinipun menapa? Isih kepengin numpak tumpakan sing becik, sing kepenak. Ing ngatasi pendhita wis tuwek ewadene anggenipun rabi kepengin ngayunake perawan tur anak ratu. Marambah makaping Begawan Durna ngayunaken kalian wanita anak ratu. Ning nggih mboten ati kelampahan. Ewadene nekat mawon Begawan Durna menika. Lho, wis to. Menika awonipun Begawan Durna. Saenipun wonten pundi kula dereng ngertos babar pisan. Langkung-langkung menika ngajeng kula menika. Sang Hadipati Harya Sengkuni menika kula titeni wit rumiyin. Marambah ngaping Dedher Wisa. Yen ora kira-kira cedhak karo awake mesti dielek-elek. Yen ora gelem nampa piwulange awake digethingi. Cobi to. Sengkuni menika. Nyang dinding ngumbar kawruh. Nyang dinding ngumbar swara. Kaen ora ana aku masa dadiya. Sengkuni menika. Mung pawadan kepengin arep mutahake nyang kabisane ning gandeng dalan iki angel. Halajeng piyambakipun terus ngethingi dhateng tiang-tiang kala wau. Menika wataking Sengkuni. Sengkuni menika. Yen kepapat gelem makelaran karo anak-anake dhewe. Kok ana semene diakoke semene. Nek kowe mangkat kudu ibumu melu niku Sengkuni niku. Jiwanipun Sengkuni menika. Mila saya dangu yesipun tebi dhateng tiyang. Tiang-tiang ingkang tasih dipun cengkerem Sengkuni mesti dipun mengsahaken dhateng sinten kemawon. Sampun titen kula menika. Kula tasih kemutan. Yayi Janaka meh kemawon badhe seling surup kalian kula. Sabab kabondo kelebetan piwucalipun Sangkuni menika. Rahayunipun sak menika sampun enget. Dipun dukumba kadang sami kadang. Sangkuni menika. Luwung adalah buku genah. Kirgane semene gelem apa ora niku wis genah karo wani sing arep mikir. Mboten tetep nganggo sanggit. Arep kepengin di rungokke wong akeh kok dadak metu Sengkuni. Yoba semene gelem ora. Niku watake Sengkuni niku. Tapi ingkang sae ingkang pundi sak menika. Kula menika namung ngaturaken menapa wontenipun. Lah kok Yai Prabu badhe ndandosi kula, mulyaken kula. Aduh, Yai Prabu mboten perlu. Kula ati menggalih padika piyambak kemawon mboten perlu menggalih dumateng kula. Kula sampun wonten ing mikir. Ingkang mikir kula mboten namung tiyang setunggal, tiga ing mikir kula. Jembawati Rukmini Setyabama. Menika ingkang tetep mikir dhateng kula. Dereng anak-anak kula. Dereng sentana-sentana kula. Dereng sanes-sanesipun. Lah menawi namung paduka kebadhe menggalih kula menika mawi mergi pundi? Kula ngertos kok Yai.
Paduka nimbali kula supados kula kempah kaliyan para Kurawa. Namung mamrih supados kula benjang bertudha ngiloni dhateng Kurawa. Wah, mboten kelampahan, Yai. Mboten kelampahan. Malah kepara nekseni, Yai. Sinten kemawon ingkang badhe ngraosi ageng badhe mejahi Pandhawa. Sanes sinten-sinten Kresna tandingipun. Kula ingkang boten lila. Awit Pandhawa kaliyan Kresna kreta jarang sakusinipun. Sinten ingkang badhe ngrisak Pandhawa sami kalian cengkah kalian nata Ndarawati. Kurodo muntap lirikina tap Jojo bang malingo wengis Umedhot patoning latine trondhek ngundarandir Ditep nyama cakra kumupus patoning netra Hingga kathok koring tangga malah lati Yen kasat komaran pageteng beluruk metu dahanan Duka yayah sinipi Prabu Duryudana kaya tinampek pasuryane jebababret angatirah bimba gathuk soring jangga malah tulatu yen kasaweta bal murup kaya metu dahanane asta pindha goncangan tiya gonjeng palengganing Prabu Duryudana seruling diduka kaya nuwek-nuwek kaya wong kang tanpa dosa arsa paring pangandika Gatwaja njunjung imbawa wis wijining pangandika ya jagat ya Dewa Bathara banget oleh ngewak-ewakake yang Prabu Duryudana wis tak rasa sadurunge aku mituhu Bapa Durna mung kewirangan sing tak sandhang supaya aku mulya jari ngrawuhake Ratu Ndarawati bareng wis kelakon tak rawuhake ya mung kaya ngene kedadeane gawe wirang sanggon-nggon golek ketok dhewe karepen dialem dening para narapraja ing padha ngadhep Kakang Awangga nuwun kula ya Paduka jejereng Senopati Negari Ngastina menapa padamelanipun ngreksa dhateng goreh tentreming negari Yai menika sanes panjalmaning Kadang Werda menika panjalmaning mengsah ingkang badhe ngucemaken asma kula gandeng Paduka Senopati Negari keparotipun bondo astanipun Kakang Ndarawati. Oh iki wis tak dawuh ya. Yai Paduka utusan Yai Ngawangga dipun bondo asta kula mengko pamrih menapa Yai? Cara iwak wis nyemplung nyang wuwu ora bakal bisa bali. Pecah gesangipun kula Prabu wonten tangan kula. Inggih. Wis dadi carane wong Kurawa. Kula menika dumugi mriki ora karepku dhewe. Teka kene ditimbali bareng wis lungguh ana kene disuguhi wae ora diwedangi wae ora malah dibondo tanganku karana padika tamu ingkang damel goreh mila mboten perlu dipun hormati Nalindra kepinteran iki ya ngene iki sanggon-gon ngudar kepinteran sanggon-gon wejangan ben payu Wis senengi wong akeh. Senengane golek ketok dhewe. Golek unjuk dhewe. Mula ora jeneng aneh, rongah, oleh lenggah. Linggih. Ya. Kuwi tunggalane ungel. Sak sampeyan kula dipun bondo lajeng kados pundi?
Mboten saged wangsul dhateng Karindrawati. Inggih. Mboten wangsul mboten menapa Yai malah keleresan kula wonten mriki. Paman Haryo, nyuwun wonten dawuh. Ojo dikangelan, kok Prabu dilebokke Pakunjaran. Inggih, istokaken dawuh. Kados pundi Bapa? Sing ngandika Bapa paring dawuh jari yen Koko Prabu rawuh bakal mulya urip kula. Malah kewirangan ingkang kula tampa. Koko Prabu paring pangendika ingkang boten-boten. Oh, mboten namung paduka piyambak nadyan kula inggih dipun udal-udal wonten ngriki, Nger. Pandhita ngenggokke tuntunan ngenggokke ajaran pun sak kajenge. Pun mboten ngurusi gulem cecakar. Ora mung sampeyan aku ya wis ora iso mingket kang nggon wakne. Ing ngatasi aku ki ndeder kepinteran nyang wong liya ya dene kok. Mesa kleru ki ora. Nyono yen arep kewirangan. Nek kowe ya jan nyata kok nek kuwi kok. Ada gak mangger wong tak pinterke ning tibake nganggo wetung. Nek urung dicekel urung diakoni. Kuyane ya bener kuwi jane. Wis aja tak rembug, engko ndak saling mungsuh. Kabeh iki ora ana sing apik. Nyatane anggere wong ngecekel kowe tak mungsuhke kok. Mlaya jan mingerke blate apa ana wong sing gelem melu kowe iki. Ya sakarepmu. Paman kula wis mancing juring Pakunjaran sampun. Kula menika ngungun Yai Prabu Duryudana, ngungun kados pundi. Koko Prabu menika ketingalipun namung bangun miturut dipun bondo mboten suwala mlebet Pakunjaran. Inggih. Mboten paring pepoyan napa-menapa. Namung sarwa manut miturut. Walah menika malah sok ngajri-ajri lho Yai. Ah, mboten perlu ajri. Koko Prabu kesumenipun kados semina kecemplung wuwu. Kantun mejahi. Oh iya, kantun mejahi, menika kantun mejahi. Presna pecah. Saya mulya Kurawa. Lho, gak ora cocok karo tembungmu sekawit. Jarene yen ngestina kelenggan Sinuwun Darawati bakal mulya saiki kok diwalik. Kresna mati bakal mulya ki bener lendi. Bener kabeh. Nek Sinuwun Darawati jane gelem melu kene bakal mulya uripe kabeh para Kurawa. Nek gane ora gelem, ayo dipateni wae. Marga kuwi pengawak Pandhawa. Ora bakal mulya. Ora ngono. Amlo saka kuwi. Oh, ora kena. Nyandolani kena. Wangune Durna Kulon Praga. Sakarepmu. Aja ngeyeli ya. Iya. Iya ya. Ya iki ya matuk. Ah iya ya. Lagi cawawan sabdo Horekang sumewo Kekering pasewakan
kathah samyana reka wonten Tiradamata pedhot king wandilan saweneh anareka kuda tilar pandengan klis nindya mantri haniti preksa darunaning kita usuning engkati Kya sowan ngarasendra Repapah Yayah soto minggah kromo liris soto amatarangan swaning pandito ingkang marak meringarsaning sang noto Prabu Duryudana katingal sang pandito lumampah handhadhap lengkeh-lengkeh hangika pada dibiswan mangarsa mangsa sumpah lenggah tumungkul hamari kelukaya kanjema pertala mukane ucap kang samya sumewa pating kleset pating klesi padha sebawa jawil jinawil sami rowang ing batos saming udara astu tandha pitaken ge iki pendhita saka ngendi kadhotowing kali Prabu Duryudana sigra ngawe dhateng swaning sang pandhita kaya enggal-enggal kadangwa soroting pandam sumulak hamadangi jroning pasarean ngenani wadana remu-remu kalingan ngangrangan sang dia manah kung
sumungkem guling kang ton mangrepo Heratente branto uluna tadah runte Amit pasang aliman tapi sinabeto nyiladuni kalpanto itu lasari sinuwun kula ingkang abiyantara wonten ngarsa paduka ingkang sinuwun kawula nak ya jagat ya dewa Bathara sawetara enggoning ingsun lenggah ana pandhita kang wis pikun marak mring ngarsaning ingsun di sana padha kanthi harja sak sowanku. Welanipun ing jawit mundi pangestu paduka ingkang sinuwun tulus rareja pisowan kula. Wangsul kula ngaturaken pangabekti mugi ngunjuk kula nenaknan. Ya wis tak tampa banget panarimaning ingsun. Sawise satata siraiku pandhita saka ngendi? Sopo kang batiaran kawula nyuwun inggih sinuwun sampun daya-daya penggalih paduka sampun kaderenging manah kula tertamtu badhe prasaja dhateng paduka iya mugi kawuningan awon tanpa rupi Wila menika satunggiling pujangga. Pujangga saka ngendi? Pujangganipun Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Nindya-maya. Nami kula Resi Amonggati. Kowe pujangganing Prabu Nindya-maya jenengmu Resi Amonggati. Kula nyuwun inggih saka negara ngendi? Lah, menawi panjenengan ndangun negarinipun Gusti kula menika dereng gadah. Oh, lole wis disebut ratu kok negara urung duwe ki jero piye? Cacahe sing mondhok iki. Sebutane wis sinuwun. Ya dene ya. Urung duwe negara. Mangga wis duwe prameswari. Sampun, aduh. Lagi terus nek sini waka piye no kuwi. Ayo ngulang alih no. Ya sa. Nang Purwosari ya sa. Nang nata dining ratan ya. Wong ratu ki ya ngono kuwi sing apik malah. Nek manggon malah dititeni wong. Ya iya. Ana wigati apa? Sira temeka ana kene. Wale-wale menapa sinuwun? Sawan kula menika dipun kanggen kalian Gusti kula sinuwun Prabu Nindya-maya. Namung kepengin badhe pitepangan kalian paduka. Bakal tetepungan karo aku. Nuwun inggih. Wah, banget panarimaku.
dene sedulurmu gelem rukunan karo aku. Menawi sampun kersa, ya aku wis gelem. Lah menika mekaten sanget penyuwunipun Ratu Gusti kula dhateng Paduka. Nyuwun sih kewelasan kalian Paduka ingkang sinuwun. Mboten ketang. Dipun sisihaken wonten pundi manggenipun. Ratu Gusti kula menika kepengin badhe nderek wonten ngriki. Wondene ratu kula menika kadangipun wonten 3. Sekawan saksinuwun gangsal kaliyan kula. Menika sedaya nyedereng gadah panggenan. Sinuwun penyuwunipun Ratu Gusti kula sak samunipun dipun papanaken wonten pundi ndederek. Lah menawi sewanci-wanci Paduka menika mangke sampun sungkan jumeneng nata Gusti kula purun gentosi keparabon Paduka ingkang sinuwun kagiatri sangka pirangu linangkul kilempet jampedo sangertnaning kawono yogi tukang walang ati atal panjalmaning mungsuh iki wis cetha wis nyata tata gelar kowe arep kepengin serawung kepengin arep nitipake golek enggon ning bareng tembungmu kang wekasan menawa senu saleh jeneng ratu kadangmu kepengin bakal dadi ratu wis kenah nek kowe arep bedah negara Ngastina lantala sacake wis waskita pendhita iki Paduka sinten Durna aku Durna iki aku Durna. Inggih. Pendhita Sokalima. Urung ana aku. Dereng ketemu yo lagi iki ya. Inggih. Memper kowe. Kaya kono kowe ya. Inggih. Kowe wani duwe tembung. Kadangmu bakal dadi ratu ana kene. Begawan namung gati. Kula wonten dawuh. Aku kang pengawak anak Prabu Duryudana. Inggih keparang Paduka kados pundi? Tak gawe pasanggiri. Menawa kowe cilik padha gedhe ngungkuli kawruhing Durna. Kelakon kadang dadi ratu nang kene. Bumi goncang Kanjeng. Langit gelap katon. Lerging tanging sang malaikat mekaten dawuh Paduka sang penemban menapa inggih mekaten sinuwun iya sakwutuhe tak pasrahake Bapa Durna mlayu mekaten kula sagah anampi sedaya pendangonipun sang penemban nanging boten wonten mriki papanipun mriki kagem pasiwakan ing Malendra monggo kula dherekaken miyos wonten megelaran menapa mandhap wonten ngalun-alun amargi sampun wancinipun bibaran pasiwakan mangke mindak sami ngresula para Kurawa menika anggenipun kedangun ngadepi Paduka langkung-langkung Kartamarma menika ingkang sampun wiwit kala wau ngasmitani jingandika ayo takane metu jaba mangga kula latos sak kersanipun penemban nuwun kula wonten dawuh Nyai Prabu. Semanten Bapa Durna anggenipun ndepani dhateng negari Ngastina. Wah, pantes Nudarsana. Pantes pinundi-pundi Bapa Durna. Iki metu dayane Kakang Sokalima. Adate sing nantang sinuwun ngawangga saiki malah wakne Sokalima. Wah, pancen kena disabetake mbutuh Kakang Sokalima. Inggih, menika wonten menapa-menapa kedah dipun lebetaken Kakang Durna niki. Paman Pati.
Koko Prabu, nuwun kula Yai. Wekdal menika kula borongaken Koko Prabu. Nadyan Bapa Durna menika kula mitados ing ngreh kasektenipun nanging boten wonten awuripun menawi Koko Prabu kepareng awat-awati. Nggih. Kepareng ora kanto nyuwun pamit Yai Prabu tumuli madal paswanan nganti para kadang Kurawa ngunduraken begawan namung gati kula wae. Nggih, Koko Prabu mboten langkung kula sumanggaken. Paman, kula wonten dawuh ora usah akeh sing tak dawuhake. Kaya paman ngerti kewajibane dhewe. Nggih. Pareng kula nyuwun pamit madal paswanan. Nggih ras pantes ngubarno wadya kang padha gantung sibuk. Manira kakaku ndur hangedatun. Langkah-langkah ler sing lupa tindaking Prabu Duryudana. Lembian makasimpir ya gajah nguling satindak mandheg sapecak tumuleh ing cipta amung enget ingkang kadhawaken ing pasiwakan. Prabu Duryudana datan kendel sak ngarsaning gapura labet kesesa ing penggalih. Kepengin ninggapi nanggih dhateng Sang Ratu Banawati. Mila nganti nyampar wadah kembang staman. Labet enggal prateng madyaning kedaton. Sineget ingkang lumawat nang genti kang kilcap. Ing mangke datan kadhe ingkang wonten jeroning
Gupit Mayang Arumandara kini lenggah wonten ing sak ngajenging kori Panasdiya. Katingal Sang Ratu Banowati pinarak lenggah kadhep Sang Hyang Paramban. Candra saking Dokadi panyayah pandam ingkang kentering warih. Mangun kung kanduan rimang ingkang wonten jroning Gupit Mayang Arumandara kini pinarak sangajenging kori Parasdiya nenggih menika ta warnane Prameswarinata ing Astina. Putri saking tlatah Madras inggih saking nagari Mandaraka. Hatmajaning Prabu Salya ingkang angka 3 sesilih Sang Ratu Dewi Banuwati. Ya Dewi Banowati, ya Dewi Tanuwati. Lawasta Dewi Banuwati, Banowati Tanuwati ingkang mengkuwerdi cahyane Sang Dewi Candra Pindha Sarating Toya.
Wanita endahing warna turta karengga busana eling-eling atmajaning Ratu Kagaruhing Nalendra mila kasup kaunang-unang dadya panjanging kekidung. Prameswari Ngastina galak ulat gandes luwes sesulahe demes wicarane nadyan bombrong katingal mundhak ayune. Dasar salira jelan ameng lekeris mestaka sengal maesan. Arek maca mengembang bakung netep atap lir tinata, ati-ati sinom nyamitus panjerah palarapane nyela cendani. Karna sing jambur kuping pilingan hanapak palusaga eyong kaya pinatut hidepe tumenging tawang. Imbon anggas pisan kasambungan bayu kaya pinulas mitra mblalak bawang sebungkul pangarasan ramping wangi nyangkal putung. Pepasul lir pinatut grana ngrungi lati nyemanggis karengat waja petak rintip lir tirta tumetes. Jonggo sing nganglo gadung dodo wijang pamidhangane Anrajumas. Pambayun hangin yudenta bebayu katon ngarencang astaning dewa gading dari jinemucuk Tanjung. Lambung hanawon kemit cethik mungal pocong sedulur pinatut pupu hamo kang gangsir. Jajeng kulur jupu manik gares lurus turut amrit kempol kiyal hangemanak kencet lenggang moyo-moyo tungkak bunder lir jinongko. Telapahan ngamparan gading dari jitur jempol kaya sirah sarpo yen mesem pait madu pinastika. Lamun Cirandra basan kurang candra luwih warna ora mantra-mantra titah yayah widodari Ngejawantah. Kagarwa dening Sang Nata Prabu Duryudana wis peputra kekalih nanging dereng nate kangon. Pelabet Sang Ratu saged angladosi menapa ingkang dados karasanipun ing neraka. Sawetawis nggenya pinarak sangat jinging kori parasdiya sinambi amir sane kebiakaning para bedhaya srimpi. Rampunging beksa suwu ing gending mireng tengara kunduring sangkat tong sigara Sang Ratu menyang saking palenggan. Harsama pagateng kundiripun ingkang Rakanata Prabu Duryudana. Langening kang nyuwana klara pantamung cara kinandera kekoneng suburm sorote tanpa dang
kawiwitan sekali kata taman arapat Resnyo balik Kancana Sopo brahmani pawal nataring kang Mutiara Haras Ani pager tunjung nyomanten muntap dintening kapura macawinten Iwang Surya katon ujwala Kawula nuwun-nuwun dereng dangu sakunturipun paduka ingkang sinuwun. Kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten ing sahandhaping pada paduka ingkang sinuwun. Ratu wis tak tampa pangit penerimaning pun kakang sira ngaturake pangabekti. Pangestuning pun kakang tumrap marang sira ratu. Kawula nuwun inggih kacadhong tangan kekalih kapundi wonten mestaka mugi dados jimat paripih paring pangestu paduka ingkang sinuwun. Ngantos sawetawis dangu paduka wonten madyan ing pasewakan menapa ingkang dipun penggalih keparenga ingkang garwa cumadong dawuh. Marmanipun kakang sawetara suyana ing pasewakan. Iki mau jroning pasewakan karawan Koko Prabu ing Durawati. Pancen pun kakang kang rawuhake ing pangajap Koko Prabu Durawati kasdiwe enggalih lenggah ana praja Ngastina. Nanging malah seling surup pengentikaning Koko Prabu akeh-akeh ingkang ambabar marang
kawiranganing Prabu Duryudana. Saka gembunging atiku wektu iki Koko Prabu wis ndak aristan. Nalebokake ning pagunjaran amarga yen nganti Koko Prabu kundur menyang Durawati panurunga bakal hambabar kekuatan kang tundhone kena kanggo ngringkihake marang palenggahaning ingsun. Tobat. Menika naminipun paduka menika daksya dumateng Koko Prabu Durawati ngatasipun rawuh dipun rawuhaken. Kemal lajeng dipun mancingaken dhateng madyaning pakunjaran Koko Prabu lajeng kadosa pundi. Ora perlu sira angronci kahananing Koko Prabu ing Durawati. Amarga kabeh tumbuk menawa wis pesthi kang karya jagat aku kang mung pinangka lantaran. Nanging sumurupa ratu katemben Koko Prabu mancing pagunjaring ketadak ing pasiwakan katekan pandhita kang murang tata patrapi para begawan among gati ingkang widatine kepengin bakal wanuh nglawan panjenenganing ingsun uga bakal nyiwitake sedulure papat jare wis jumeneng ratu parane durung duwi palenggan. Kadlarung pangucaping begawan among gati kang larek mung bakal pendepani marang Praja Ngastina. Arahayune Bapa Durna tanggap ing sasmita. Datan kuwawa Bapa Durna ngampah penggalih satemah begawan among gati. Kakang metu saka jroning pasiwakan. Aradu saya katon bektining Bapa Durna marang Praja Ngastina katitik. Bapa Durna kepareng handhepani marang Praja Ngastina. Kang tundhone iki mengko bakal nyingkirake kelawan begawan among gati. Kang wonune ninggi. Menawi kula ingkang raos menika sampun tetela bilih. Lelampan pasiwakan kula awit saking kenging walatipun Koko Prabu ing Durawati. Ora ana padha titah malati. Koko Prabu ratu aku uga nalindra. Luwih luhur jenenge ingsun tinimbang Koko Prabu ing Durawati. Ngono ninggi. Mula ratu ayo padha disuwun ngersaning Gusti. Muga Bapa Durna lebda ing karya nyingkirake marang begawan among gati kang temene iku pengawak mungsuh. Lajeng kepareng paduka pun kakang pengin bakal mancing madyaning sanggar pamujan. Mara cawisna sesaji-sesajening pamujan. Namung saderengipun paduka badhe mangsa semedi langkung rimen pareng monggo paduka kula dherekaken mancing dhateng sasana Ndrawina. Sawetawis kula adosi dedaharan. Apa wis cemawis daharanipun kakang? Kula nuwun iki wekdal-wekdal mundhut mboten badhe nguji wani. Lengganan ku apa wis teka? Nuwun inggih sampun. Nggih, yen pancen mengkono. Aku amung manut apa kang dadi penyuwuning sira ratu hayo enggal manjing madyaning sasana Ndrawina. Kala lera tatet kang pamulu halus manis mawagong sembada ha
pantes melakung anakku ngger anakku jembuh karo kekudangane biyungmu ya nduk kowe mikir karo wong tuwa ngerti yen aku lara aku wis tak tukokke obat banget bungah hatiku ya ngger kowe besok pantes dadi pengayoman aku ngrumangsani biyungku mung siji kowe aku wis ora duwe pak yen sampeyan lara ora enggal mari sapa sing mikir aku monggo iki wancine aku wis mlebu nyang pasinaon layak to layak sayane tak sawang oleh musibah kok mung nulis wae